Sun walas nyang riko tulus teko ati nisun lan nisun sing arepno yaran baen iku jute apa kudu sun sujud lan nangisi walas ase iki aja dipadana ison walas yang riko tulus teko ati nison lan ison sing arepno yaran diaen iku jute apa kutusun sujud lan nangisi walas ase iki aja dipadana ison ambi wong liya marga ison sing sempurna kasucian ati kasu